Pas esi kerja nang PT Kyokuni, nyong juga nyambi jualan online. Jualan milih dine Mbak Enjang, jualan skincare Sineskin karo jualan masker Komedo Akira. Yakin sing jenengane dodolan milih di nang kota, apa maning mang bocah PT kue lari sepol. Nyatane anu milih dine Mbak Enjang kue enak, gurih, buket, bumbune juga akeh. Jadi arep didol sepira pun tetep payu. Ya karena nang kota kue orana milih di anane kue nang kampung. Dodol skincare karo dodolan masker Komedo pun lari sepol, ya Allah. Sumpah nyenengi banget dodolan nang kota, yakin terutama dodol mang bocah PT. Soale didol pira pun mesti bakalan dituku, ora pada ndeleng rega. Pokoknya inyo mengenal dodolan online kue wis suwe banget. Sapet esi kerja nang PT sampai teh kontrak balik kampung pun esi dodolan online. Nganti bojo terus duwe anak pun esi dodolan online. Terus bar dodolan online mandek lanjut dadi afiliator, terus iki lanjut dadi konten kreator. Nyong kue tipe wong sing ora bisa rebahan tok nang omah ketambah karo scroll HP tanpa nglakokna kegiatan. Rasane bosen banget kok nek ora ana kegiatan. Dadi sing pada ngirane nyong mulai dodolan online kue pas wis bojo salah banget. Nyong paling suwe kue dodolan online kosmetik ya, COD barang, kirim paket barang. Sing tekan siki esi jualan online, jajal pada komen jualan online apa baik.